Sretroning basewakana basana sutra maneka warna. Sebabus pitengo jonom yang pandrekan sarworo. Wiwaraning cerita caritane Kang Ringgit Purwa Purwanira Carma Wulolang Cinorekti Natah Sinungging Reneka Jalma jamane para wali nyulah angulah rihing agama gemaning budi luhur kelir genelar pindane jagat kelare warna putih Kang Mengku Surasa Suci tegese jagat duwini sipat suncitan kelepetan pering dedosan bisano dosa yomong sokopo kali manungso plincong kegambaran yang pemandang serengenge kalaman rembulan ketepok minongo bumi gendoko perak minongo kegeteking jejantung gending kalawan tembang kegambaran yang bunga kalawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang wayang pralambita wewayangan ing gesang sarta gambaran ing pakarti nggih menika pakarti awon miwah pakarti ingkang sae Kang Ola Sikirana ingkang bagus tinulado kinaruh kanggo sanguning aurip jalaran sapa kang disuling ana wahyune bakal sirna sirnane wayang esuk digugut manjing jroning kotak ora beda kaya sirnane menungso mung bedane wayang manjing kotak sesuk kena dinggo meneh nanging yen menungso manjing jroning kotak sing dingono pikantuk pengadilan suci saka Kang Kawasa jagat wiku ngunduh pringwing pakarti tetelung sanging donya tanana bareng langgeng mesti bakal sirna manerana dadi ana sawisana mlimring asal ora ana ing kono menungso kudune ngerti sejatine donya bondo derajat pangkat tan wonten ing ngajobe ngaji ya iku amal ing saleh sarta budi pangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung sinegeg kang muring kawi pun dideng ing ngwadi dosa purwa hega marang sawiji aduh kuncarane malembar ngantos dugi negari monco ageng pengari bawanipun tetungguling merojonggo barong menang sejuluk Sang Prabu Karungkala Prabu Karungkala Nalindro gagah prakoso biro wagengipun sak Prabu Tosiwi netrane mencorong pindane Suryo kembar krono pindo canduking baito totok mengongkoy lawanging gowo jotan yayah parang curi rekmane gimbal dinudal-udal dinadul-adul candrani kaya wana gung liwang liwung nalika semana Sang Prabu parang lenggah wonten ing kursi gadha biasanipun patih karungga pati ngeraken saking kala kalih jantung sibet jejeran dereng kebati suara tentu satu kroko sandaran repi gemer manem rono bayi walang alisi
Sandiron kelamam paroning kayun tanoba kapya rasa Bumlinggung sotinabuh piro pradong Kau ngais tinggal kepura bumerik Mendadau norgur jengkering pasi lantai Koko sing topo kang komelon kelon oong ngene ngagen biasa ngabeki kawenggo sanggung jajahan Sikami ko putro menyang sesong kong wajah nyolak geyo somara renenggo laring
pore yakti ana sireman doy ya mandoyo segaring kisemo jalatri kapeteng soryo tining pang kawa sumembur saking sare ra risang sakara nalindro salelo lelo resang segara nalindro sumbing nol lo roma setyawas morong asam morong di Tiwa taning Tiwa taning sukming No Allah Saliro mati biyo di biyo di biyo jayi sang noro noto alon angendi ko Allo Romden Dewang Kololudro Mas Patirodo Dewaku Son Paramanage kaya kadangku ya yimban kepet megi ngabyanturing ngarasaning Sun Padha kanthi raharja mban sawetara jeneng sira lungguh ngabyantara ngarasaning Gustimu mban ban kepet megi Nami pangestripun paduka Gusti Raharja Biswan kula mboten mangke pambengan setunggal menapa
Kepareng ngoklopon ban kepet making ngaturaken pangapuk di kantor konjo paduka Gusti kula Prabu Karungkala. Agar yo lega terus sing nola sira ngaturna pangabekti ora liwat puja puji pangestuning sun betampanana. Kula tampi kula pondi sing gendhadosaken jejimat. Swanci-wanci wonten dawuh ingkang abdi kula pon kepet megi. Kula tansah nglungaken jonggo. Kula nilingaken karna sinuwun pepundhen kula. Iya mban iya. Lungguh Kang Prayuga. Murih ingsun cetha anggo nimbal pangandikan. Mboten namung ngestaken dawuh sinuwun pepundhen kula. Ora liwat piswane tangga klan Sarawita padha kandharjo ngabyantur ngarasane Gusti Muguk lan Sarawita. Nampi pangestunipun Gusti kula Prabu Karungkala suwanipun kula abdi mboten manggi pambungan. Keparenga ngaturaken pangabekti mugi konjo. Ingkang abdi kula pun Sarawita nggih ngaturaken pangabekti mugi konjo sandhaping padanun. Banget panari mangku ya kok. Kowe ngaturno bekti marang Gustimu, pujolan pangestuning sun wae tampanana. Tumrap Togok lan Sarawita. Kula tampi kula pundi kula bundel mugi ndadosaken jejimat. Kula tampi kula pundi kula bundel ndadosaken kawilujengan niku. Sampunipun katimbal ingkang abdi kula nggih ngelungaken janggayan niku. Ingkang abdi kula nilingaken karna sinuwun. Iya, perkara iku mestine ya bakal tak wedharake. Nanging prayoga nolo windisi anggon ulunggu. Oh inggih, ngestaken dawuh. Mboten namung ngestaken dawuh sinuwun. Yayi Karungga Pati, sawetara sira ngabyantara ngarasane Gustimu padha kandharjo. Yayi Karungga Pati. Nampi pangestunipun paduka Rarjo pisuan kula pareng wingking abdi kula ing patihan. Ngaturaken sembah bang timugi konjo sandhaping bodho sinuwun. Iya ta tampa, Te. Ora liwat pangestu kowe tampanana. Kula tampi kula pundi sing kundadosaken jejimat. Swanci-wanci wonten dawing ing abdi kula ing patihan ngelungaken jonggo kula nilingaken karna. Anjreng kang ngapus peto harum kasiliring samirono amri sekar segar gadung segaring gadung gandaniro kongas mawi ara mawiraras renane ing triya ing menyat langening kalanggian anggelar pandang muncar tenon nerek konang suram soro tetana padang. Oh,
Amit pasang liman tapi sing abet mering lu dino. Tina pino mering kula sering batara dosinuwun. Ketinggal bini kamran datang. Patu konimbal ingkang ngabdi kula pon ban kepet megi. Wonten menapa sinuwun menapa badhe paring duka dateng kula. Menapa badhe paring ganjaran kalian kula sinuwun. Bojeling bojeling para toko gelap lis lanak lagune kling klingga. Aja keliru penampa mban. Ora-ora ning sunangguli nimbali kelawan jeneng sira bakal paring duka. Awit tak gambarakono tetembungan naga kumandha leka naga werdine ngulo kumandha galak leka mandi. Galak-galak sarpa mandi ora bakal nyaut marang pedite dhewe. Senajan ban kepet megi iki wong liya ning tanggep kaya keluarga dhewe karo ing ngarasaku ing negara nggo bareng kene. Kenging panuwun kula ingkang datan pepindhan saking paringipun paduka. Paring sikap tresnan dhateng kula sinuwun. Lajeng wonten menapa kula namung tansah mawantu-wantu dawuh. Ngene yo, Mban. Jeneng ingsun kuwi kepengin wawan pangandikan kalawan Togog jalaran. Togog kuwi miturut kabar dewa ingkang medhono nang Ngercapada. Oh, inggihipun nimbali dhateng Togog. Menika badhe wawan pangandikan. Monggo, monggo. Kula namung ngelaken jungguh kula ngelingaken karna kinawon. Mestikan dengan nalendro tamo melekan dengan tias jeneram toyo amarato Togog tapi bali matu mentingnya turun nomor popo sing dadi dadi. Wawantu-wantu ke ngabdi kula tunggu ketimbalan Gusti. Ini ya Mbak. Mbak menawa bener kandane wong pinter. Yen toga kuwi mau menungso sing ora ana brayane. Jalaran dikondangake kuwi mau togok sang bangan toga.
niku tanu leres. Pecahing tigan rencana putraning Sang Hyang Tunggal. Niku dados dewa telu cacahe siji Antogo, kaping kalih Ismaya, kaping tiga Nilakanta. Antogo niku kula, Ismaya niku adik kula Semar sing manggon wonten tanah Jawa. Lan Nilakanta adik kula Betara Guru sing uripe paring ketrima dadi ratuning dewa nang kayangan. Dados setane urung ana Betara Guru Wisana Semar ya, Gong. Urung ana Betara Guru Wisana Semar. Urung ana Semar Wisana Togok. Ya iya. Urung ana Togok Wisana Bledek. Lambene ngger ngomong ya tolo. Ayo sikimu, rika dadi wong tua siki. Yen pancen Togok kuwi mau sorono brayane. Aku mau ngarep takon, Gong. Gandeng aku tau krungu apa iya? Menungso nalikane urip umpamane jaman uripe kuwi mau watek angkara murka, budine candhala. Sesuk yen mati kuwi arep kecemplung ana neraka jahanam. Para winasis ngendika kaya ngono kuwi nek cara Togok bener apa luput? Leres. Niku saestu niku. Leres niku. Dadi bener kok leres. Awi nyun pangapunten nggih. Kula niki mboten badhe mulangi sih mboten wong kula niki pun kejibah amar makruf nahi mungkar tegese nidokna barang sing apik nyegah temindak angkara murka yen niku. Iya, Gong. Bajute piye, Gong? Gesang niku cara kula petungane ana telu sing jenenge urip siji nangaring alam kalbu. Sepisan ana ngalam kalbu kok nggih ping pindho nang jaman rame utawi alam rame ping telu urip nang alaming kelanggengan. Alam kalbu alam rame alaming kelanggengan kok. Alam kalbu nalikane panjenengan dereng lair wonten Ngercapada. Panjenengan iku kinandhut nang wetenganing Biyung. Lumrahe 9 bulan 10 dina. Titi wancine panjenengan sampun jangkep umur 9 bulan 10 dina urip nang alam dunya. Ya alam sing jagat gumelar sing kaya niki. Ana wong pinter ngendika bilih urip nang alam dunya niku paribasan kaya wong mampir ngombe. Mulane iki mumpung tesi urip wonten alam mriki niku panjenengan nun sewu kula mboten mulangi, yakin mboten mulangi. Jenengan lebih pinter. Iya, kok kepiye, kok nandura kabecikan. Panjenengan temindak kasing bener jalaran. Urip niku ora suwe. Sasuwe-suwene urip nang alam dunya tesi suwe urip nang alam ing kelanggengan. Kanthi serana panjenengan gandeng panjenengan niku ratu. Ratu niku nggih kewajibane ratu siji kudu wibawa. Loro kudu wicaksana. Ping telu sentosa lailan batine, dene ping papat mumpung dadi ratu kudu dadi ratu sing jujur niku. Tanah Samar pamuring soma. Dadi ratu sing jujur. Senong maya winagringa sepi. Sinimpan langeng kalbu. Oh, kaning warung.
talen saking saking liyep layaping ngaloyo pindo pecat mring suhong penong sama sopeng rasa cati aku tiga gandang dening gue supaya dadi ratu sing wibowo terus pamrih napa muripen jenengan disengkuyung kalian kawulane ning sesaget-saget wibawane panjenengan aja mung diwedeni sesaget-saget wibawane panjenengan ditresnani karo wong cilik niku sing paling apik niku. Kece kece wali kece sadat setan wali kobra opo pitukuk antarane wibowo ditresnani lan wibowo mung diwedeni olong iki benten bedane nggon ngendi kok ya tetep beda to wibowo wong sing diwedeni karo wibowo wong ditresnani iki beda lho contone kok wibowo kok mung diwedeni niku saged mawon teng arepe panjenengan ketone depe-depe teng arepe panjenengan ketone ngaku sedulur teng arepe panjenengan ketone bekti ning teng wingking ngiwi-iwi loh niku awit mung wedi karo panjenengan saya-saya wangger nang burine panjenengan nyacat karo panjenengan niku niku sing berbahaya niku aja niku lho. Ning yen wibawa karana ditresnani kepiye kok? Ngger wibawane panjenengan duwe ditresnani wong akeh, ala-ala kepenak. Nang arepe panjenengan iki. Niku depe-depe teng wingkinge panjenengan iki apik saya-saya niki saya-saya pinuju negara kelurugan parang murka. Wong angger tresna karo panjenengan niku melu cangcut tali. Duite luwih niku jajal. Angger ora disengguyung tuli dilalah tombok kaya niku. Alhamdulillah niki lewi niki cetak antarane ulama umaroh lan umat niku manunggal dados tunggal. Ulama niku umaroh na nyane bapak kade sajunjang perang kate sing wajib menggalihna karo kawulane. Umat kawula ngriki sing pun nyengkuyung lho ya niku niku. Niku angger antarane telus manunggal. Allah negarane tentrem subur makmur jibar jibur tinandur tukul sinebar babar wini jidati dadi negara sing tata titi tentrem baldatun toyibatun warobun ghafur amin allahumma amin. Togok siki dene golek ngomong kaya niku priwe kok nggih ketune mertuaku bali umroh mertuane be kok ning kon dadi mantu yen Joko karo jenenge mertua ya ngono nek wibawa ditresnani kok nggih mulane murid panjenengan niku ditresnani syaratte dadi ratu kudu wicaksana panjenengan wicaksana kuwi apa kok dadi ratu kudu tumindak adil ora kena bedang-bedangna antarane andhap pasur luhuring derajat wong sugih ya disrawungi wong mlarat ya disrawungi pejabat ya disrawungi sing wong tani ya disrawungi insyaallah pangapunten nggih nistaya panjenengan dadi ratu ala jempolan temenan serawungnya nggak orang milah-milah ning beda nggak penjenengan serawungnya niku milah-milah nggih jenenge mboten wicaksana ya niku dadi anggon ku serawung kuwi ora kena milah-milah kok nggih arepa sedulur anggar luput patrapi pidana trep karo keluputane senajan wong cilik anggar gede lelabuhane paringana ganjaran niku nyisayatine bungah
tutur panjenengan tambah kuncara nginipun dados Nalindra ini. Sawise aku bisa wicaksana lan tumindak adil kudu kepiye? Sampunipun panjenengan wicaksana tumindak adil, panjenengan kudu sentosa lahir karo batine niku, niku sing penting niku. Sentosa ning lahir dadi ratu niku awake kudu sehat, kudu waras, mulane jaman niki senenge olahraga. Olahraga niku penting lho, nggo jaga karo kesehatane panjenengan, jaga karo ragane panjenengan. Awit nun sewu, arepa panjenengan ratu duwe pangkat derajat, nek awake mriyang rasane bombong napa mboten? Ayo ora bombong kok. Ning anggere sehat, rasane mbok semangat. Iya, kok. Mangane anggere wong mriyang mangan apa-apa ora enak. Beda karo wong sehat, mangan apa bae mesti enak. Nikmat rasane. Ya iya ya, Kom. Lah niku sing jenenge sentosa ning lahir. Lah, nun sewu, sentosa ora mung lahire batin. Batin niku nggih wajib sentosa. Syarate apa, Kom? Syarate panjenengan manembah ing ngarsane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk. Apa agama kuwi kudu padha? Ya ora kudu padha. Agama kon padha iki mboten padha, wong sing jenenge menungsa niku adate ora padha. Ibarat wong mlaku mawon dalane ana sing lenceng, ana sing menggok, ana sing tikungan. Ning kan tujuane siji, mbok kaya niku sederek. Sing penting niki sing penting, arep beda agama, beda kepercayaan, ampun sami wadan-wadanan, cocok napa cocok. Sing penting kaya niku ampun wadon-wadonan. Mungkin anggar pada wadon-wadonan, pada congkrah, mare kena dadi ora rukun. Kang mangka sing jenenge pundi papan pundi dunu, anggar rukun mesti gawe sentosa. Ning anggar wong sing seneng congkrah, nang kono gawe bubrah. Rombongan anggar ora rukun ben bubrah. Ning rombongan niku rukun. Alalalalala. Mesti disawang ya. Ketone kepenak diringokna ya kepenak ning jajalan rombongan kok wis ora rukun. Ololo. Mesti ora kepenak diringokna ya pating kluthak ning ger kaya ki rukun mbok kepenak batir. Apa maning antare sinden karo penaya gandalang atine dadi siji. Ololo. Dadi anggar sing jenenge tunggal rombongan kuwi kudu tunggal rasa. Apa maning sinden karo penaya gan. Duwekmu ya duwekku. Ning angger duwekku ya duwekku. Ya rada dadi lho. Duwekmu ya duwekku, duwekku ya duwekmu kowe kuwe. Cara nyong ya ora, numu ya nuku, nuku ya nggone dewek. Ya bisa jelai. Dadi angger antare rombongan sinden karo penayagan wis gelem kaya kuwe. Ololololo. Kompak. Kompak numu ya nuku, nuku ya numu kowe kuwe. Butuh iki. Mung kadher sing jenenge rejeki kuwi anger bagi binagi antara rombongan tuli malah dadi berkah. Dadi nguli apa-apa jadi pangan dhewek batire diwehi, kuwi sing jenenge numu ya nuku, nuku ya numu. Tawakna batire ya Gus. Ya. Oh dadi ora kena numu nuku, nuku ya nuku ora kena. Ora kena. Jenenge menange dhewek. Teng pundi kemawon niku harus rukun, negarane mesti tentrem tur kepenak majune. Lancur pungkasane apa, Gong? Pungkasane kepengin negare tentrem sing dadi ratu kudu jujur. Kanthi dasar napa? Wikawiku sabdo Brahmana Raja. Sabdaning ratu sekecap ora kena wola-wali. Panjenengan nalikane magang dadi ratu kepengine napa? Nentremake karo negara. Lah napa jampun janji kaya niku? Janji niku sami kalian utang. Utang tembung niku saurane kasunyatan. Dadi ajining diri sekaladi
ajining selira sang busana. Waton panjenengan nyun pangapunten iki. Pun nglampahyang genipun dados Nalendra, wis dadi ratu sing bisa nglakoni wibawa wicaksana sentosa lair lan batin terus gelem jujur nisaya arepa panjenengan biyen luput. Tur panjenengan gelem mertobat niscaya panjenengan ajeng di ngapurani saya gelem manut karo panuntuning kitab suci wahyuning ilahi ingkang sampun tinerat wonten ing kitab suci niscaya uripe panjenengan selamat dunya lan akhirat. Rem-rem gampang apa-apa ngasari mulang kece-kece wali kece sadatetan wali kobra ban kebet megi kula nuwun to sabda paring pangandika sinuwun pepundin kula kados bunti nembe iki bisa cuma plong jroning atiku kala tanpa rupa tangga kuwi comblong isi madu jembulane ketwe mono mung pono kawan si tangga nanging kawurih togok jebulane dhuwur. Mila mboten kenging nyepelaken dhateng tiyang sanes Gusti. Sinasa togok menika mung kono kawan.
ning nyatanipun ing dados saturipun taga menika damel asreta menapa sing manah kula Gusti. Sami kalian kula sinuwun sinareng kula mirengaken kanu sampipun taga menika saged biar padhang penrawangan kula sinuwun. Segera polo kang atomingal prangat jambo samyo medali lerotatit wileting goto dan nyuenggung mengunduniti ang bintang sangat jimicil lati nyengendali wos Tresna Surawilangka kaya wonten paring pangandika Gusti jebulane kowe wong sugih kawruh kok. Iya kok nembe iki aku krungu napa ana kawan kok bisa mejang kaya mengkono. Priwe kok dialem yo biasa saja yo aja kaya kowe. Nun pangapunten kula niki mboten kepengin dialem awit niki pun dados kewajiban kula dadi penekawan. Panan niku weruh, kawan niku kanca. Angger panjenengan uripe niku seneng kula nggih melu seneng. Awit sing jenenge wong ngewulan niku siji rumangsa andarbeni niku wajib. Ping pindho melu anggurung kebi dene kaping telu mulat salira angrasa wani niku sing dadi paugeran kula dadi panjenengan kok saged nampi atur kula nggih matur kesuwun wong kula derajate wong penekawan niku. Pocok anak Prabu pun bapa ing Sukalima ingkang prapto ing ngarsamu kono. Trona ngene ta. Calone ya geger lah. Jobong bayi malah mau ngeneh kok ta? Togok, ini ada wiganti lho kok. Oh. Sanga pandita kang akaraya wangsit pendo kumbang pendo kumbang apa ngajapri Sosowe ngangin Nanti yang gane Kelawan kali kantong Tepai kontong layang godhok manyar-manyar manung pergantil buntute kisa anak Prabu karo kala aja kaget pun bapa kraya-raya nang Prajangga Barong
adol saka Sukalima. Rawipun Bapa Penemban Durna kula ngaturaken kasugengan suwa sembah pangabekti kula konjuk Bapa. Ya ya tatampa pangestuku tampan ana ya karo kula. Inggih kula tampi ndadosaken jimat. Lopun karo nggo pati ngaturaken pangabekti Sang Penemban. Pati karo nggo pati tak tampa pangestune Pendhita Durna tampan ana. Kula tampi kapundi ndadosaken jimat. Lopon ban kepot meki ngaturaken pangabekti katur konjo matuga Sang Penemban Durna. Ban kepot meki ya ya tak tampa sliramu ngaturna pangabekti ora liwat pangestuku tampan ana. Ing kidhat kapundi sing nggon ndadosaken jejimat. Mbak Drona bekti kula, Mbah. Tak tampa sarawita pangestuku tampan ana. Nggih. Kula tampi kula pundi ndadosaken jimat. Gok, kowe kok meneng wae, Gok? Kula niki siwek menggalih kalian lakon sing wis-wis. Ngendi papan ngendi dunung mbok lakon tentreme kaya ngapa Grana Drona mesti geger. Kowe rak sing wis-wis, Gok, sing wis-wis. Drona mbiyen karo Drona siki beda. Beda. Pancen aku mbiyen kondang wong jahil metakil watek angkara murka budine Candala ning angger Drona siki ora kok. Nggih. Nganggo apa nggih nganggo apa? Nggih, ngingu apa nggih jajal? Cekelane apa jajal cekelane? Ki mertandakaken angger Drona siki karo Drona mbiyen ki beda. Perkara Drona mbiyen seneng adu-adu, seneng tumbak jujukan kuwi mbiyen. Lakon sing kaya ngono tak buang segara lor segara kidul. Aku arep mbukak lembaran anyar, Gok. Arep gawe sanggit sing anyar. Ampun, mpun mboten jelai. Ora, Gok. Aku siki wis ora nyengiti, wis ora nyengiti. Ngergemen tayat jerang ger ketekan Drona dadi geger ning siki ora. Ketekan Drona kuwi kaya negara sing ketekan dewa darat, Gok. Ala biyung ya syukur. Saking kangen torang jana kangen sumiwi ang waroto tanah bosalo waroto tan bosalo sampun dipun penggali menapa capipun Tonggo Wijono Mantri Bapa Guru. Ora dipenggali kepiwong nyatane sengak kok sing dadi ature Tonggo. Oh, dianggep Durna saiki darane urung mertobat. Allah. Ndrona mbiyen pancen iya. Aku seneng goro ning saiki aku iso ora tau goro. Lenceng. Suci. Iya li susah sepanci ya toh. Halo. Ipun mangga enten rembaga napa kula tak mirengaken. Ngene anak Prabu, nalika wektu kang kepungkur siliramu ki suwan ana ing Sukalima. Inggih. Jundeg raos sing manah kula. Kula niki gadah pengangen-angen. Awit rumiyin kula menika nate ngumbar kalian kamurkan. Molimo kula lampahi. Gandeng kula niki kepengin mertobat. Kula sowan wonten Sukalima kepengin ngangsu kawruh kasampurnan. Werdene kawruh kasampurnan paduka Bapa Penemban Durna. Senajan to kula kebak dosa. Yen kula pinaringan ngelmu dateng peparingipun panjenengan benjang gesang kula saged tinampi wonten alaming kasuwargan menawi sampun pejah. Lah kula siwek alam-alaman kalian Tonggo. Gandeng urip ana telung perkara, kula niki kon dadi ratu sing wibawa, wicaksana, sentosaning lair lan batin lan kula dadi wong jujur. Mangke saged urip wonten alam donya seneng, lam alaming akhirat kula saged tinampa ing kasuwargan aja digogo.
kagiat risang kapirang nguri nanggol ki nempit nempit dosa ngerenane ngebawono ampun dikuku dos bunti togo kuwi mung pono kawan togo kuwi gedibal pitu likur ngerana prabu karo kala kok nggugoni sing dadi ature wong sing cilik-cilik kaya kaya urip arep kecemplung neraka neraka jahanam sing isor dewek nggar kepengin urip nang alam dunya seneng kepengin urip ana nang alam akhirat seneng kudu manut karo pituture pendhita drona nah iya pendhita sing sugih rapalan minal konal gajah barong melirik merkitik delek kesengat jungi wong tok mati drona sing duwe apa togok duwe ra ora jimat kemat yang buntet penjaling peduk butut kadal cawang dok bledek untuk bledek sing duwe sama jajal iya gudangnya jimat ini ngangger togok ngomong wibawa wicaksana sentor yang lelan batin jujur jaman sing yang ngerda ratu jujur mesti uripe hancur weh hajur weh nanggane nyung sing ora cocok iki agi gune main-main racune ngene ya to weh nyung batin iki batin Allah lajeng ingkang leres kados pundi bapa kepengin mlebu swarga inggih jawabane gampang nalika semana pun bapa kuwi durung paring dawuh siliramu batal tak paringi wujuding ilmu kasampuran bisa mlebu nang swarga najanto uripmu biyen orang genah syaratnya yang bisa mati ini begawan Bima Suci ing pertapan ngargo kewasa sak uripne Marajaya Bima Suci Marajaya Bima Suci Marajaya Bima Suci Marajaya Bima Suci Bojeling bojeling Pratoko Glablis Lanak Lagunin Jeling jelingan Marjaya pendhita ing ngarga kelasa peparab begawan Bima Suci bener sak murid-muride mapan onong wewengkon kewatesan negara Ngastina mula kangsa kuwi kungger yen pancen siliramu kepengin ketrima dadi muride pendhita Durna tur ngelmu sing tak paringake karo siliramu bisa gedhe pigunane ayo ibarat colok lintang sambung obor budal dina iki nanging perkawis wibawa wicaksana sentosa ing lair lan batin ugi jujur ora usah nggone cangkeme togok ki ora ngerti apa-apa ki togok ki wong sing ora sugih kawruh ki ngertine sega mateng madang ki wong ki esuk-esuk ngrewangi natani seragam wis cukup mulane ki nang ndi papan ki ora perlu apa-apa sing penting kuwe tok apa ora ngenyek mbok tok nyungar bung dulu home kau yuk yo jodoh bung no sega mateng mateng ya tak main lah bung drona kena lakon ya dari kan terima baik iyo mbok pisan ujere wis mertobat ya tak gop togop wis neng kene ora usah gawe pengaruh apa-apa iki muridku lho prabu karungkala nalindra go barong kuwi urip lan keterimane kuwi mapan onong tanganku togok kuwi mung kawula togok ora usah kokean catur sing tanpa piguna dodo muntap lere kena tap komajot padone ing lati
Netro kocak mangon daran diri tepe mangol cokro. Bintang menopo kututipun parengaken jengkar. Sololintang sambung kabar yo ger. Gede panareme aku kanti banget. Yen pancen kowe bisa minangkani apa sing dadi penyune pun bapa pendhita ing Sukolimo. Oh, esok sore tak wejang ilmu kang sampean yen ora usah ngaku guru karo pendhita dulu. Nah. Gandane kang sekarang kandung mawar kembang-kembang menurku Anggapot Megi kan wandau sabto paring pangantiko sinuwun pepundhen kula arepa digaya apa sadane guru sejatiku iku ingkang bakal tak tampa menapa mboten dipun penggalih langkung rumiyin togok paring pangandika Gusti gedhe pangapura mune aku ra bisa nampa marang aturmu wi mangga mawon. Lah namung rek gambar kucing derek turut wingking. Sorowito ora usah matur kowe. Ngestaken dawuh Gusti. Lan pati. Pati Karungga pati Pianu Purwadya Bunglar papan. Kandhenono garam landhep. Kiranting peperangan ngobrak-abrik pertapan ngargo kelasa. Sendika ngestaken dawuh namung bendang swanti-wanti dipun pidhalaken Purwadya Bunglar tansah. Sama tuh ganti sawi kuingi. Puspa lolo sekarit dining onto riksa Kalintang apa namong siro Pariburno sabdane Sang Sri Naranata uwi kawiku sabdo Brahmana Raja sabdane Ratu Pandita Sekecam datang kenging Polawali kaya Gangga Kresna Pritasari Gangga araning Tuya Kresna aring Jemeng Pritasari Glancang Sinta cilik tumedhak
saking kursi Gading Dambarjono sarengan pamboyonge Songsong Agung kondure Sang Sri Naranata gumleong candrane kaya mendung kesamparing angin. Lengah sara saking ngora segandeng dampareng kencana. Ngagem gamparane ro gading. Sono sutra manika warna sambang mas tunggu tiga
Kulo Seraharjo. Sang Noto kondurange datang. Kinarebeg Bedhaya Srimpi datang parang pinarak wonten Sinyati minggasang garapamujan. Meminta mringsi kanugraning Jawata apa baya pinanting pujum nyan sakmurdaning garjah datan kinocap. Kinocap nenggih. Ingkang wonten kawatesaning pertapan ngargo kelasa. Para satrio gagah prakoso birowo ingkang sampriyo jati wonten ing papan ngriki. Koko sing atopo kang aku melun kelun. Kaningatan biasa ngabakti kawan bosan kawan sang-sang nanging sang tangi kipi. Kanca gadhon kanca kinon mapake ngarga suta kresna maning gresakti nira ing semono anggar cita ing Yayi Garwaca nuwun paring pangandika Kakang Mas wangsite bapa guru apa Yayi supados kula lan panjenengan menika njagi papan mriki. Bener awit wong seneng ora kurang pengalem, ora seneng ora kurang penyajat. Apa menenek ketumpangan watang ora murka medin bakal ora narimake yen sang begawan Bima Suci mejang kalawan kawruh kang sejatine gedhe pigunane tumrap urip menungso ana ngalam donya. Pramila kula nyuwun pamit njagi dirgantara pun Kakang ana ngalam darat ya. Calone kasempatan, calone kasempatan. Sembadan di Juni anggenipun panjenengan menika rawuh wonten ing Praja Ngguwa Barong sampun pikantuk kasil pocok meh wae Prabu karo kala nampa pengaruhe Sitogok meh wae lho tujune Ditadana ki luwih pinter le omong nganti anak Prabu karo kala manut karo aku. Sak menika anak Prabu Karungkala mbidalaken para wadyabala gelar papan siket gaman landhep piranting peperangan badhe ngluruk wonten papan pundi ing pertapan ngargo kelasa mateni Bima Suci. Nah Bima Suci Bima Werkudara Suci ngaku dadi pendhita mangka muridé Antarja
Antasena Wisanggeni Gatukata mengko arep dipateni kabeh dening Prabu Karangkala. Lah menawi Gatukata dipateni Antareja dipateni Wisanggeni padha mati, Pandhawa limane dipateni. Puntadewa mesti melu dipateni, Janaka ya dipateni. Kembar Nakulasdewa dipateni, ngger Pandhawa lima wis padha mati, Bratayuda wurung. Bratayuda wurung. Lajeng Lestari Widada Duryudana ngratone Ngastina dados kula niki golek Sringendong dolan nganah dolan ngeneh omongan kene dol kana omongan kana dol kene jane kula niki mbelane Duryudana. Nah paham. Oh nggih pun ngertos panjenengan tresna kalian para Kurawa. Nggih wong tresna karo murid kadang-kadang murid tepe ora ngerti karo guru. Turmali di Juni. Nggih. Sing paling penting mengko anger Janaka mati, si Sri dadi randak. Nah, niku. Oh, ora usah alasan tresno karo Kurawa. Mbon panjenengan ngomong mawon seneng karo Sri Kandi ora kelakon. Dadi tekan seprene ngontok-ngontok mawon. Kaya niku man, alah ora. Pun kaya niku mawon. Ora tetep kudu Janaka mati lantarane mengiki aku duwe murid jenenge Prabu Karangkala. Sri Kandi dadi randak, yen wis dadi randha, boyong ana Sukalima dadi ibune Aswatama. Pucuk-pucuk pucuk. Lilalitan kena lali. Dadi randha be urung wis digandrungi. Agi proses. Karep dadi randha delamane karep dadi randha. Nembe proses wis digandrungi. Diladit mawon nggih. Ala ora. Ora. Sale para sengsaya pronto. Sri Kucuk Aja Lali Aja Mane Sarto Budaya Katon Weng Sason Kone apa sing ora pamredi men Pandhawa mati Bratayuda wurung Sri Kandi dadi garwane Durna. Gembili gong weneng tampah. Ketepukan Solaing Bang Kalang Sapa Ayo Milo Mati Komeng Enakmu Ayo Nasi Krasi Ombong Ombong Jenang Kamping Recong Kayu Kayu Candi Meti Pondok Malang Gerti Jalan Jat Goleng Siro Saweko Oke.
nggih, monggo kula dherekaken kakang. Ayo budal budal budal. Aris, Aris, Aris. Tengarane ngajurit kong amaku rokong so tetek koyo butul-butul woro pantri teng turang goesti regada inggalan tuwojo lelayo sapi.
Durung adoh nggonku pepudalan saka ing negara Gobaro. Pentuk satru bagus sing madaning marga catur dendho marga ing dalan catur papat dendho pampigan sapa iki. Takon marang aku satru sumur Jala Tundha. Saka ing sumur Jala Tundha Raden Anantarja. Raden Antarja Naga Bagindo. Wilah dalan. Wae. Aku Patih Karunggawati saka Gobaro. Ngebiyano para wadya buklar papan padha nggawa gamar landhep arep jumuju kono endi. Goleki Bima Suci. Jalaran Gustiku Prabu Karungkala bisa mlebung swarga yen wis kapundhut ana pengayunan sarate. Kudu ngobrak-abrik pertapan ngargo kelasa. Melek mripatmu jemring talingamu Antarja. Siswane Bima Suci. Aku malang kaya ndom manteng kaya janget. Bagus. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Tebak darimu tak getih dari ngaku kwejo. Ojo yong. Yong. Majemukan kemarat. Ampuh jebulan ini. Bos.
Keroyok, keroyok. Ayo, aman, aman ono iki. Bos. Kumbara nanggo aranku, Antarja aranku. Tumenggung Kumbara nanggo mundi marenge Prabu Karungkala. Matine Bima Suci, yen kowe dhewe palang mbrodoli jaringanmu, nyatakno sumbarmu. Bos sembrono kowe. Bos ora cerdas gampang kowe. Lako kelewang pedot gulungu jaringan. Hati-hati. Suco Permono haranku. Royok, royok, royok. Ayo le. Lorong kursa. Royok, royok, Kangsar, kangsar ya. Yo, what's up?
Ratu Bojonggong Kang Andar Bendi Noron Kitab Agung saking negeri monco tuing kena masih teman pawitan mau Jongko Wali Songo Kangangkit Wali Songo Kangangkit Waya Menung Songkin Ambarang Miring Genar Yoto Popa Lupi rame ya kok rame sing kering deleng no nyong anggar mikirna Drona jane mau arep aman arep tentrem arep ada rukun ning bareng Drona tekan gua barung kiye pancing sing jenenge wong urip ki gemantung karo srawunge ya kok. Kowe cocok nyong ta. Sing jenenge srawung anggar karo wong apik karo wong bener. Ora ketang seperpirane, mecar ketularan temindak sing apik. Ya cocok kaya kowe. Ning anggar srawunge karo wong elek, ora ketang seperpirane temindak sing elek mesti nular. Jalaran sing jenenge srawung kuwi kaya kadang-kadang maune anu ora karep. Ning mung guna digosroki bae nang batire. Digosroki, dipameri, sisi ya katut. Lagi meneng-meneng, gie, gambare gie. Apa iya? Sisi ya katut, terpengaruh. Mulane para winasis ngendika kaya gie.
Serawung karo bakul ngawangi arep kecepretan mambune mambu wangi. Serawung karo bakul iwak kecepretan mambu amis. Kuwe nang kono ulane urip nang alam dunia serawung kudu ngati-ati. Ki anger cara nyung mangguwa ya. Mangguwa ora ana hukum dronal pendem urip-uripan temenan. Mati deh kapan drone lagi rukun-rukun ya ditolani, diendongi, digosroki boy. Wong Gusti ini gua lagi ngandel-ngandelnya karo drone. Nyong bae ngomongin hati-hati banget, nyong pangapunten Gusti kula mboten mulangi. Gusti ini wis mengguku karo nyong jan wis mengguku. Ning bareng drone tekan nang ngaring negara gua bareng. Ya bubar rembugane wong karo drone. Apa sih toko pangkate uwuh. Wah buuh mong. Ya pada baik. Ning senajan awake dhewe uwuh ning duwe harga diri ta. Nen? Senajan awake dhewe pono kawan wong cilik sing penting harga diri dijaga. Aja nganti awake dhewe kowe mau melu kecepretan dosane. Sing penting wis matur ya kok. Sing penting wis ngelingna. Nyong wis ngomong tarik-tarik. Boleh mejang be, ngati-ati ini orang lumrah. Barang drone teka, wis swarga neraka nyong sing nanggung. Jebulannya barang tak pikir-pikir, drone boleh tumindak angkara murka kue wis pitek jempol karo pati sengguni lan para kurawa kue nang ngono jajal. Sing nyengiti banget ke intine Bratayuda men kurawa menang. Nabok nyilih tangan. Nabok nyilih tangan? Iya. Wong Pandhawa mati Bratayuda wurung. Drona garem boyong Sri Kandi apa ora jelahi? Nyengiti kok. Napa Sri Kandi gelem ya kok? Ya kayane ta ora lah. Kru Drona ya. Drona wis tuwa apa tesi kuat? Ya mempere ya. Angger kelakone ya pedot nang dalan. Drona, drona. Siji drona loro sengkuni mulane ngati-ati wiwit dina kiye nyong arep ngalala wong liya nyong arep introspeksi karo diri pribadine dhewe. Sing penting awake dhewe golek slamet. Kewajibane dilakoni perkara drona kaya kaya sengkuni kaya kaya. Men, tontoni bae. Wong becik mesti ketitik, wong ala ketara, laku cidra wahyune sirna. Wis kaya kowe bae. Kowe nggo patokan urip. Mundur, mundur, mundur. Jit-tong
katango dewa Jagar kaya tugu Sinukarta Prabu Karuntala dasar nalindra gagah prakoso biro wagengipun sak Prabu Tosiwi netrane mencorong basan kaya surya kembar krana pindha cathuking baita tutuk monga pindha lawanging gawa jotan yayah parang suri rekmane gimbal denu daludal dinadul-adul candrane kaya wana gungliwang liwa Gelonyung rupikan kridanipun para wandya Baladenawa. Manding wonten ing madaning peperangan mangkono micil sesumbare. Gece-gece wali gece sadate tan wali kobra buta sing werani mundur. Prabu Karungkolarmu goni apa sing dadi sabdane Bapa Mrembandurna. Oh. Sadra kang bisa nirgantara sapa Gatut Kaca. Gatut Kaca. Pripi Atmaja? Pripi Atmaja? Kriting Resi Joko Latuh ke sapa? Prabu Karungkala. Murite Pendhita Durna sing bakal ketemu karo Bima Suci sak perlu taruat sing dadi. Kuandane murih aku nampa ngelmu kasampurnan. Ora minggat kokop jeneng aku. Oh, ngati-ati ya. Carito Prabu Karungkala Lena pangindane
pancal baune puntir gulune pedhot kapisanan tarandene Nalendra Sekti Mahambara saged waluya jati sembah waluya urung mati to urung mati wah bayani kami gilan kowe nyawang rirang ana sing jumedul saka Bantala Kontorjo Kontorjo apane Bima Suci aku muridé Bima Suci karo ngobrabri papan ketan wah kokopus Lindo bumi konjing Kumalodo gondor gato Tomob droning jolonidi Palu mimba penyinuro kanggu mamba kambang ing Kacarito senajan tuampuh Oh pasipun Raden Antarja Mengwon rangganipun Prabu Karunggala Parandene Dering klastri sing urip Kasiliring Maruta Maruta gati rikating bar Ngerinjal nulyo wungu Waluyo jajar pamaluyo Aku tes urip yo Waduh bayani ayo Ponopo to mirah ingsun Priatin waspoko micil Toda tanpa Daraya Sengkang ngerinmukan gusti Kelo ngerinu sasa Daraya Sumawur gambir maladi Kyai Garwoco nun mari mangandika kuwilah Kyai kewirangan pun Kakang lan Siadi pengamuhe Prabu Karunggala gawe geger monggo atur palapuran kan sing rama menawon ayo Kyai Abamus ora merontok kaya merontok tetere Nah ini pertama obrak abrik denganku Orang arit Sang mokoyo ketang wani ngali Mungkwe ngebali pacerabaan Oh
Kadulon katon mendung ngalingi prabaning basonto. Sinelosi naring kilat sohdadit sesautan jayah ilating bang Ludrapati. Bawa bentar kawaran yang mendung merbani wonten ing pertapan ngargo kiloso. Sang Werkudarasa sang Anoman. Sapa jagong catur netring nalika semono ngangken begawan Bima Suci. Dedep tidem prabawaning ratri sosodoro wis manjer kawuryan ing
tanah kociwa mamane se ananggap Sri Nateng dalung sini wongko sang yo protasi gelar mering cokrowolo winulat ngelangut prantene pangsoke beken saking enget orang gono kang sumiwi waroto tanpa selo lagi ngawe gena mas tu nama sidem garing baru langgeng Yayi Werkudara wah noman kakangku nenggene orono Werkudara mengkosik apa dianggep nembeki pun kakang serapu karo Siadi lo kok ngandarake nenggene orono Werkudara anane Bima Suci lancur bedane antarane Werkudara lan Bima Suci ki nggon ngendi. Kowe ngerti angin apa ora? Loh, angin? Iya. Angin mlebu metu napas dinarani apa, Nowan? Angin mlebu metu napas kang dinarani Bajra Hirawana. Bisa gawe ngantuk jenengane apa? Pagulingan Samirana. Lanjur angin ngrubangi omah kayu jenengane apa? Lesus. Dadi lisus nek gedhe ki ngrubuhke apa-apa lho. Apa meneh omah kayu padha rubuh ya mung perkara lisus utawa bojro gati. Dadi yen karo lisus kudu sing ati-ati. Pikiran dadi mobat mabit ya mung perkara mikirke lisus. Terus meneh ana sing tengah segara kuwi jenengane Prahara Tumpa Lumana kuwi ya padha-padha angin. Yen angin sing munggah mudhun gunung dinarani Sindung Riwut Hardilawang. Lho kok dadi antarane Werkudara lan Bima Suci ki nggambarake angin. Beda dununge ora padha tumindake. Lah yen Werkudara kuwi apa? Satriya wajibane ana limang perkara. Wah, ning nek Bima Suci beda. Sotoma soram sorote tanpa dang leliwengan limo tadolayong lelayong nganang ngaranui bapak sambat raloyong ayo
Roh dewa petarane ing jagat, petarane ing jagat. Yen kewajiban satramana apa? Yayi Bima Suci, satrio Bima Duyati Panolimo. Rumeksa bumi kelahiran, gelem ngorbanake bondo, yen perlu nyawa pinuju negara didai tak kamar dikane ding wong-wong negara. Kewajibane satrio kaping pindho. Ngayomi para pendhita, para brahmana, para kiai najan pitu agama. Wah, aku sing wajib ngayomi. Kewajiban kaping telu apa? Welas asih marang kawula dasih tur ora kena duwe pamrih. Kewajiban kaping papat apa, Sena? Bawa leksana tuing janji, lati lan pakarti nyawiji. Tegese ucap-ucap lan tumindak ora kena cengkah. Pungkasane kewajibaning satrio? Tumindake kudu bener, kanthi dasar adil manut waring kitab suci. Wah, yuning ilahi. Kuwi yen wajibe satramana pun kakang lah yo ngerti. Lah wong biyen pun kakang yo tilas sing satriya kok. Nalikane pun kakang sing aku senggono. Pun kakang tau dadi jiwa satriya. Ngluruk perang ana negara Ngalengka diraja. Nganti diobong pun kakang. Lanjur saiki werku dorong ngaku Bima Suci. Bima Suci kuwi mau memayu rahayu ning jiwa. Memayu rahayu ning Sang Soma, sak bisa-bisa memayu rahayu ning Bawana. Arep mejang kawruh kasamuran kanggo srana gedhe pigono tuwuh para kalandhuna. Aduh, Yayi. Aja kebangeten Sena. Kawruh kasampuran kuwi kampur sing abot, ora sedingah menungso kuat nyoba lakon kang kaya mengkono. Imbangane padha karo sastra jendro rahayu ningrat pangurating diyu Yayi. Pandengan nganggo permono jati sejatine aku sapa. Mangkono laku tomo Yeah.
kacarita sang senggono segera sida mas tunggal mepeti baban wiworo nama meseso marang poncondrio poncolimun durang ngenangen nyodo pandulu nyodo pangucam nyodo panggondo nyodo pangroso manteng mering poco inggrono tawis yang nirboyang paningal boyo pepenget timbuling gerjito ngarapalakan arji permono jati anoman sagen nyurupi bilibino susampun dipun ayomi kalian sang bang ruci kagat kadur kasar aduh pikulun nyuhun banget opo kudu sing ati-ati sragal srugul ngendirake dari pendhita luwih tuwa katimbang aku opo-opo nyambet gawe mung sambi mulane nganti koleng sing dadi rasane atimu ora weruh sejatine aku sapa nyuwun pangapunten kulo menika ingkang bodho. Kulo ingkang cupluk kulo nalare. Nyuwun pangapunten pikulun. Awit saking klathuke ngatur kulo kan panjenengan. Kulo sampun nodho kalpatan garing tata air. Bima suci menika werkudara ning sejatosipun patuko menika sang Wangruci pikulun. Kula kowe kudu bisa milah-milah. Tembung tuwa minangka nom, nom minangka tuwa manggone ana ndi? Inggih. Tuwa minangka nom menika kula.
ana minangka duwa sapa? Nggih paduka pikulun. Werdine kepiye? Umur menika sepuh kula. Nanging perkawis kawruh menika panjenengan ingkang kagungan. Yuswa panjenengan menika tesi timur. Nanging panjenengan menika langkung ketrimawit sang wangruci menika sampun makurungan wonten anggo paduka. Kula ngantos kula nyepelaken dhateng panjenengan. Kula rumaos ngantos kewalat. Awit kula menika tledor menapa menapanipun. Ana dandang tekane saka sabrang ong wujude dandang acucuke wasi olasari lareng dandang jonyojuk sri sedono nyojuk kok sarap sawane wong kang kenang Sukerta Sukertane larungan segara kidul Pocek nomore Yana Yen pancen omaris ndoto marang kelupotanmu tak ngapurani Inggih Genging panuwun pikulan paduka menika wicaksana. Prabu ing sak mangke kula menika trima ngangsu kawruh kan panjenengan. Perkawis kasampuran menika menapa pikulun? Yen kowe ngaku murid lan kowe ngaku guru marang aku kowe dadi muridku saiki wajibing murid apa? Mituhu dawing bapa guru. Yen mituh marang aku gawe ana wong ngamuk ana kuwatesaning pertapan kene. Wah, wajib kowe sing ngladeni. Galak sumatarangan nyun pamit. Kewirangan nembega aku kewirangan tak kira ki wujude mung Werkudara blegere ya Werkudara mung nyandang pendhita kok jebulane kesinungan sang Bangruci yo wis ora wani-wani aku nyepelekke karo bocah nom pancen si jene menungso nek nyepelekke marang liyan yo nang kene ketanggor nganti aku sakun tadi siswa negan bimu suci mendi sehingga ngobrol tandangannya aku